Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Bapak-bapak, para ibu jamaah salat subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niki nerusaken sing wingi. Langsung mawon ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila hadrati aimmatil mujtahidin muqallidihim fiddin wa ila hadrati muallimina wa masyayikhina wa masyayikhina khususan ila hadrati muallimi wa muallifi hadzal kitab kullihim lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fitur amin. Qala rabbi suhri sudari wa yasiri amri wa khlul uqdatan milisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad harumallahu az-zina fi ayatin kathirah. Wa qad harumalan teman-teman ngaromakan sopo Allahu Gusti Allah az-zina ing zina fi ayatin ing dalam pira-pira ayat kathirotin kang akeh. Kala ngendika sapa Allahu Gusti Allah ta'ala halim mahluhur sapa Allah wa may yaf'al dhalika yalqa athama. Waman utawi sapane wong iku yaf'al ngelakoni sapa man dhalika ing mengkono-mengkono
wahid minasalasah isine niku telu niku syirik wal qatli wazina. Jadi isine niku syirik, qatli, wazina. Yalqa mongko tetemu sapa seman athaman ing tatrapan, yakni ngerasakan sapa Allah kelawan tahu athaman niku ngerasakan ikoban ing siksa finari ing dalem neraka. Wayuqalu lan den ngendikaaken apa wadian finari tahu wadian finari, wadian ing jurang finari ing dalem neraka. Wayuqalu lan den ngendikaaken apa jubun finari, jubun sumur, maknane iku sumur finari ing dalem neraka. Idza futiha tekalane den buka apa famuhu, famuhu niki cara maknane niku cara gampange dimaknani tutupe mawon, tutupe jubun. Famuhu asale maknane nggih napa cangkem, dimaknani tutup mawon. Soha mongko jerit, soha mongko jerit sapa ahlu jahannam penduduk neraka jahannam min khabthira ihatihi mergo saking jembere ambune jubun. Waruya lan den riwayataken an ba'di sahabati saking sebagiane sahabat apa annahu setuhune ba'du sahabat iku kala ngendika sapa sebakte sahabat iyakum wazina, iyakum ai ihdar iyakum. Dadi cara tengane niki iyakum niku tahdir, tahdir niku tambihul mukhatab ala makruhin yajibu al ikhtiras minhu. Dadi mengingatkan mukhatab atas perkara yang tidak diperbolehkan agar supaya menjauhi. Corotan alfiyaniku iyaka wa syarra wa nahahu nasab muhadirun bimasitaruhu wajab. Iyakum mediya siro ing awak dewe siro wazina lan ing zina. Fa inna fihi krono setuhni iku ing dalem zina sita khisolin utawi enam pakerti atau enam perkoro. Salah sun utawi perkara telu iku fit dunya ing dalam dunya. Wathalathun utawi perkara telu kang weneh iku fil akhirati ing dalam akhirat. Fa'amalati mongko anapun utawi perkara fit dunya kang ing dalam dunya iku fanuk sunur rizki mengkurangi rizki. Wakot ul ajali lan cendeke umur. Wasawatul wajhi lan irenge wajah. Wa amalati anapun utawi perkara ani sitahiso seteluniku fil akhirati kang ing dalam akhirat iku faghadabu wahi mongko bendune Allah wasittatul hisabi lan sangete hisab. Wa dukhulun nari lan manjing neraka. Waru yalan dan riwayatakan apa anna Musa setune Nabi Musa alaihi salam iku kola ngendika sapa se Nabi Musa ya Rabbi ho pangeran ingsun ma liman zanah ma utawi apa iku liman kadewe uang zana kang zina sapa se iman. Kola kon jawab sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halimahu luhur sapa Allah. Albisuhu dir'an, albisuhu nggonaken sapa se ingsun ing man dir'an ing kelambi kere minan nari saking neraka. Lawu di alamun den seleh apa se dir'an ala jabalin ing atasen dukure gunung syahikin kang dukur
la asbaha mongko yaktine dadi apa se Jabal, yani gunung niku dadi iku romatan awu. Wa warata lan tumoko apa annam ra'atan. Setuhune wong wadon fajiratan kang lacut iku ahabbu luwe demenaken sapa se imra'a fajirah. Ila iblisin maring iblis min alfi fajirin tinimbang saking sewu wong lanang kang lajut. Wa fil masabihi lan iku ing dalam kitab al-masabih kala ngendika sapa rasulullah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza zanal abdu kharaja minhul iman idza zanal abdu idza zana takalane zino sapa al-abdu kaula kharaja mangko metu minhu saking abad apa al imanu iman wa kana lan ono apa si iman ono iku fauqa ra'sihi ing dalem dukore sirae abad kadzulati kaya aup-aup wa idza kharaja lan takalane metu apa si sapa si abad wa idza fa idza kharaja mangko takalane metu utawa arekalane metu sapa abad min dzalikal amali saking mengkono-mengkono amal raja'a mongko bali apa se iman ilaihi maring raja'a mongko bali ilaihi maring abad apa al imanu iman wa fi kitabil ikna ilan iku kasebut ing dalam kitab ikna qala nabi utawi dawa qala nabi qala ngendika sapa nabi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min dhanbin a'dhamu indallahi min nutfatin yata'uha ar-rajul fi rahmi man la tahillu lahu ma min dhanbin ora ono utawi dosa niki min niki min zaidah berarti min sing temeriku niku jatuh setelahnya nafi niku min niku huruf jar min niki min zaidah berarti mboten fungsi mboten fungsi wazita fin nafin wasibihi fajar nakirotan kamali bagi mimma farong otan iku corotan alfiah iku a'dhamu luwe agung utawa luwe gede inda wahi menggone Allah min nutfatin tinimbang saking mani yato uha kang nyele ing nutfah sopa arrojulu wong lanang fi rohmiman nyele ngoniku ing dalem rahime wong wadon la tahilu kang ora halal sapa seman lahu kaduwe man man kang meneh waliwatu utawi watik dubur iku asyaddu luwe saged apa seliwat minazina tinimbang zina lima krono perkara rawa kang riwayataken ruya kang diriwayataken an Anasin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu setuhune kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa se kanjeng Nabi man utawi sapa nawa iku lato jima tubur sapa se man la yajid mongko ora nemu sapa se man raihatal jannati ing ambune surga wa inna raihataha lan setuhune ambune swarga iku latu jatuh yaktine den temu apa sira ihah min masirati khamsi mi'ati amin saking pelakon 500 tahun kala ngendika sapa al-qadi qadi al-imamu kang dadi imam rahimahu muga-muga ngrahmati ing al-qadi sapa Allah Gusti Allah sami tu krungu sapa ingsun ba'dal masayihi ing sebagiane pira-pira guru yakulu hal ngendika sapa sebakdul masayih inna ma'akul limro'atin setuhune iku sertane saben-saben wong wadon syaitonan utawi ono setan wa ma'akul li hulamin dan setuhune iku sertane saben-saben punokawan sama niyata asara utawi walulas apane syaitonan setane waru yalan dan riwayatakan apa min kibali gulam
man kopila gulaman bisahwatin. Man utawi sapa dewang iku kopila. Nucup sapa si eman gulaman ing puno kawan bisahwatin kelawan sahwat. Ada bahu mongko nyikso ing man sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halim wa hulur sapa Allah finnari ing dalam neraka. Khamsa mi'ati amin ing dalam 500 tahun. Waman utawi sapane wong iku bila nucup sapa seman imro'atan ing wong wadon bisahwatin kelawan sahwat faka'an nama zana mongko koyok-koyok setune mongko koyok-koyok zina sapa seman bisa ba'inah kelawan pitung polo abane bikron perawani. Waman utawi sahabane wong iku zana zina sapa seman bil bikri kelawan perawan faka'an nama zana mongko koyok-koyok zina sapa seman bisa ba'inah kelawan wong pitung polo abane alfa sayibin sewu rondone pun. Waqad haruma Allahu az-zina fi ayatin kathiratin. Hati kita mriki niki Gusti Allah niki mengharamkan zina niki kata ayat-ayat yang menerangkan tentang diharamkane zina. Qala Allahu ta'ala wa may yaf'al dzalika yalqa athama. Sing wingi niku diterangaken niku ayat sing menerangkan tentang permasalahan zina niku enten sekawan punan. Terus mangkin enten malih wa may yaf'al dzalika yalqa athama. Ini barang siapa yang di situ itu melakukan tiga perkara yakni syirik terus al-qatli mari qatli niku pembunuhan terus waszina dan melakukan zina maka yalqa athamah maka di situ itu orang itu akan mendapatkan siksaan. Nah kemudian siksaan niki enten sing berpendapat yakni ikoban finnari sing pertama niku temriki niki bahwasannya seseorang yang melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah yakni syirik, qatlu dan zina di sini ini akan mendapatkan siksaan finnari di dalam neraka. Wa yuqalu wadiyan finnari. Dan lagi ada yang berpendapat di situ itu yang dimaksud itu jurang. Jadi orang yang melakukan perbuatan tadi itu akan dimasukkan jurang di dalam neraka. Jadi teng neraka niku nggih enten jurange. Salah neraka niku enten ningsor, nggih sik enten sing ningsoran malih enten jurange ngoten. Wa yuqalu jubun finnari. Dan ada lagi yang di situ itu berpendapat bahwasannya di situ itu yang dimaksud itu jubun finnar. Jubun niku sumur. Sumur sing enten teng neraka. Jadi neraka niku nggih wis enten ningsor, dadi nggih enten sumur ya. Dadi dicemplungaken teng sumur niku. Lah idza futiha famu soha ahlu jahannam min khabathi raihatihi. Jadi seandainya napa tutupe sumur niku dibuka maka ahli neraka jahannam niku bengok. Jadi bengok-bengok mergo napa mergo min khabathi raihatihi mergo teng mriku niku ambune mboten enak. Jadi ambune sumur sing enten teng neraka niku mboten enak. Ngoten akhire ahlu jahanam niku ketika dibuka akan sumur niku nggih bengok-bengok mergo saking ambune mboten enak ngoten. Waruya an ba'di sahabati annahu qol iyyakum wazina. Niki enten riwayat dari sebagian sahabat bahwasane iyyakum azina. Janganlah kamu itu melakukan zina. Fa inna fihi sitakhisolan karena zina itu terdapat 6 perkara. Lah 6 perkara niku dibagi menjadi 2, salasun fid dunya wa salasun fil akhirah. Dadi 3 perkara niku terjadi di dunia. Terus 3 perkara malih niku terjadi di akhirat, ngoten. Fa amallati fid dunya fa nuqsonur rizqi wa qatul ajari wa sawatul wajhi. Nah ketika terjadi wong sing lakoni zina niku maka ketika teng donya niku akan mengalami nuksonur rizki yakni rizkine niku mek didik ngoten waqot ul ajali umure niku cendhek dadi cendhek umure wong sing lakoni zina wasawatul wajhi dan napa wajahe niku hitam dadi wajah hitam niku biasane tetengere wong sing ahli maksiat ngoten dadi biasane niku hitamnya wajah niku terjadi ketika tamariku niku biasane pun
mati ngoten. Berarti pun mati wong sing ahli maksiat niku kok mati. Nah niku biasane terjadi sawatul wajhi. Yani irenge wajah niku terjadi tang mriku. Makane annasawatul wajhi indal maut iku laisa alamatan alamata khairin. Bal huwa alamata syarrin. Berarti napa hitame wajah niku ketika di situ itu terjadi pada indal maut atau sakaratul maut. Temeriku niku mboten tiyang sae. Temeriku niku tiyang sing elek. Walakinna mata madzahiruhu al-Islam yut'alahu bil maghfirah warahmah. Tapi temeriku niku ketika wong sing hitam wajahe niku ketika dohire niku Islam, maka nggih didongaaken mawon oleh pengapurane lan rahmate Gusti Allah. Wa yurjalahu al-khair madama mata ala tauhid wal Islam ngoten. Dadi nggih diarep-arep oleh keapian mawon selagi ini wong niku mati nggawa tauhid lan nggawa Islam ngoten. Wa amalati fil akhirah fa ghadabullahi wa siddatul hisab wa dukhulin nar. Dadi mriku niku ketika di akhirat niku akan mendapat ghadabe Allah. Ghadab niku murkane Allah. Dadi Allah niku murka. Lan maneng niku siddatul hisab. Dadi hisab yang amat pedih. Wadhulun nari dan masuk neraka. Terus mana niki enten riwayat dugi Nabi Musa alaihi salam bahwa saya napa ya Rabbi maliman zana qala Allahu taala albisuhu dir'an minan nari lawu di ala jabalin syahikin la asbaha ramatan. Pun niki Nabi Musa niki tanglet wong sing nglakoni zina niku yo napa hukumane. Akhire kali Allah dijawab wong sing nglakoni zina iku tak kelambeni rompi. Dir'an niki biasane niku dimaknani pakaian perang biasane ngoten. Dadi dipake di gawe napa digaweno rompi. Dadi pakaian rompi minan nari teko geni neraka. Dan seandainya pakaian tersebut niku ditaruh di atas gunung yang tinggi, maka gunung itu akan menjadi abu. Mergo saking nemene niki, mergo saking panase. Yo panas yo abot lek pakaian perang niku. Ngoten niki. Pakaian perang niku abot. Pemenen niki minanari sing saking geni, ngoten. Maka seandainya temeriku niku ditaruh di atas gunung, maka gunung iku akan menjadi abu. Ngoten. Apa meneng kados menungso dipakai dikai pakaian ngeten ngileleh ajur pun tambahan ngoten niki saking sangete siksa ngoten niku wawarota anna mro'atan fajirotan ahabu ila iblisin min alfi fajirin. Temeriki niki enten riwayat bahwasane seseorang perempuan sing akhlake jelek utawa ahli maksiat temeriku niku luwih disenengi kali iblis tinimbang enten wong lanang sewu sing temeriku niku ahli maksiat niku se- lebih disenengi lebih iblis niku lebih seneng karo wong wedok sing ahli maksiat siji timbangane wong lanang sewu sing ahli maksiat ngoten. Nggih pancen bahayane ngoten wong wedok aja ngoten kados wingi mawon ndelok masalah ndelok wong napa wong wedok niku napa bisa membuat sahwat. Lewis sahwat akan merusak pada diri kita kan ngoten. Wis sampean mawon kula sampean nggih nyun sewu mlaku enten burune wong wedok. Lha niku paling enggak niku sing dibayangkan aneh-aneh nggih ngoten mlaku enten burune wong wedok. Lha wong wedoke gak nggutho, tapi temeriku enten setan sing nggutho temeriku ngoten. Lha niku mangkane tirose Nabi Daud niku tahu tentang putrane niku ya bunayya imsi kholfal asad wal aswad wala tamsi kholfal mar'ah. Terusin Nabi Daud niku awakmu iku atuan melaku ana mburine macan lan ana mburine ula tinimbang melaku ana mburine wong wedok. Ngoten terusin Nabi Daud niku pun
Wa fil masabihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza zanal abdu kharaja minhul iman wa kana fawqa ra'sihi kadzulati fa idza kharaja min dzalikal amal raja ilaihil iman. Ngoten. Lembar kene iki ditawakan oleh Kanjeng Nabi teng kitab Masabih niki. Jadi kita mereka dikutip dari kitab Masabih enten dawuhane Kanjeng Nabi bahwasane ketika seseorang niku zina maka tembriku niku iman niku akan keluar. Dan iman itu akan melayang di atas kepala. Ngoten. Dan seandainya orang itu sudah tidak melakukan zina, maka iman itu akan kembali, ngoten. Tapi tembare kene iki iman sing tembare kene iku sing dikarepaken sanes iman, iman hakikat. Tapi tembare kene iku ainuruhu au kamaluhu. Jadi cahayane iman lan sempurnane iman iku akan hilang ketika orang itu melakukan zina. Ngoten. Nah, seandainya orang itu taubat, nah karepe rojaah ta mriki niki taubat. Nah, ketika taubat yang secara sahihah atau secara benar, ta mriku iman itu akan kembali. Yani cahayane iman lan sempurnane iman itu akan kembali. Ngoten. Masalah tobat niki tobat wong zina nggih macam-macam cara tobat niku nggih mareni karo pelakuane niku lan getun ngoten niku dadi cara teng ihya niku dicotohaken tobat wong zina niku seperti yang terjadi pada sinten sahabat Ma'is. Jadi Ma'is bin Malik niki pernah melakukan zina akhirnya napa annama Isa bin Malikin ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi sahabat Ma'is niki mendatangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa oh karena kepingin ikrar. Yani ngakoni bahwasane awak niki pernah melakukan zina. Akhir kali Kanjeng Nabi faqala ya Rasulullah ini dalam tu nafsi wa zanaitu. Kanjeng Nabi aku iki dolim nang kulo kiambek lan maning kulo niki pernah melakukan zina ngoten terusé sahabat Ma'is wa ini uritu an tutahhirani ngoten kemudian aku ini ingin panjenengan niki bersihaken napa sing kotor enten kulo ati ingin tobat karepe ngoten kemudian kali kanjeng Nabi farad tahu kali kanjeng Nabi niku ditolak falamma kana binal ghadi atahu kemudian benjengin Malih niku sahabat Ma'is niku teko malih teng Kanjeng Nabi. Faqala ya Rasulullah. Kanjeng Nabi, ini kok zina itu? Kanjeng Nabi, aku iki pernah melakukan zina. Ngoten, tiro sahabat Ma'is. Farad tahu asaniyah. Kemudian ucapan kados ngoten niku ditolak malih kali Kanjeng Nabi. Lah niki enten sing teng cerita-cerita lintun niku Kanjeng Nabi niku kali dawuh bahwasane apa sampean iku apa awakmu iku gak cuma ngambung tok utawa cuma cekel-cekelan tok karo wong wedok iku ngoten. Nah niki sing tambal tendensi ulama-ulama fikih bahwasane hakullah utawa seperti niki contohnya zina niki bisa dirujuk yakni bisa ditarik kembali yakni pengakuan zina niku bisa ditarik kembali. Nah ketika ditarik maka gugurlah hakwah. Ngoten lha niki sing damel tendensi ulama-ulama fikih bahwasane hakwah niku bisa ditarik kembali. Ngoten. Pun falamma kana fi salisah. Kemudian sing hari ketiga sahabat Ma'is niki nekani Kanjeng Nabi malih. Akhir yang hari ketiga niki amara bihi fa hafara lahu kufratan tsumma amara bihi fayurjamu. Akhir kali Kanjeng Nabi niki diperintahkan sahabat lintune niku diperintahkan kengken ngeduk jugelangan. Kemudian kengken ngeranjam sahabat Ma'is niki. Akhirnya sahabat Ma'is niki diranjam. Kemudian fakana nasu fi fariqaini. Faqa ilun yakuru laqad halaka wa ahatat khati'atuhu. Terus sahabat niku wong-wong teng mriku niku terbagi menjadi dua. Enten si berkata bahwasane Ma'is iki celaka karo kelakuane dhewe. Ngoten. Anten sing male waqa ilun yaqulu ma taubatu astaghfiru min taubatihi. Enten sing male sahabat niki kabeh
berkata, gak ono tobat sing luweh teman tinimbang tobate sahabat Ma'is. Akhir kali Kanjeng Nabi niku berkata, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan tabat taubatan lauku simat bayina umatin lawasiat. Jadi sahabat Ma'is iki pancen bener-bener tobat. Seandainya tobat niku didum teng kesemuanya umat niku cukup. Ngoten. Saking nemene tobaté niki, saking nemene tobaté, ngoten. Saking nemene tobaté akhirnya seakan-akan ku seandainya tobat niku dibagi terhadap semua umat, niku cukup tobaté, ngoten. Jadi benar-benar diterima tobaté, tapi nggih ngoten. Ngeten iki sahabat enten sahabat ngelakoni kaen niki kita niku mboten asal melok-melok. Apa sahabat niki elek nggih mboten. Jadi wala takul jaro bayi nasihat. Jadi ojo melok-melok tentang masalah sahabat, ngoten. Ojo melok-melok, ngoten. Ojo melok-melok tentang keelaane sahabat. Sahabat kok ngeten, ngoten. Nggih mboten. Sahabat, sahabat niku apik sahabat niku. Ojo ngomong keelaane sahabat, kudu tingkatane kula sampean, ngoten. Wong napa Syekh Abdul Qadir niku ditangleti. Syekh Abdul Qadir sampean kali sahabat niku apian pundi? Ojo ngono, aku karo bledoke jarane iku sik apian bledoke jarane sahabat timbane aku. Ngoten dirasa Syekh Abdul Qadir niku. Makane napane kula sampean ngomong kaya lain sahabat kudu tingkatane. Makane ta mriku wala takul jaro bayi nasihat. Ngoten. Ojo ngomong masalah kaya lain sahabat. Kata semriki mawon kula seandainya kula sampean iki nyun sewu ngelakoni zina. Ngelakoni zina pada waktu itu akhirnya kali pemerintah ditolak ikrore kula sampean iki ditolak. Ditolak apa sampean iki karo wong wedok iku gak cuma cekel-cekelan tok utawa ambung-ambungan. Akhirnya kan ketika kita niki menjawab nggih. Aku iki cuma cekel-cekelan tok karo ambung-ambungan, ngoten. Dan iki gugur. Lek kula sampe ditangleti ngeten, ketepaan iki, ngeten. Ketepaan ditakoni ngene. Akhire iso gugur. Hake. Ngoten. Pun. Wa fi kitabil ikna. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min dhanbin a'dhamu indallahi min nutfatin yatuha ar-rajul fi rahmi man la tahilu lahu." Niki ditawakan teng kitab Iqna ini enten dawane Kanjeng Nabi bahwasane ora ana dosa niku sing lebih besar monggo ya Allah niku tinimbang mani yang diletakkan oleh seseorang terhadap rahime seseorang perempuan yang bukan halalnya. Ngoten. Dadi niki mboten enten dosa sing lebih gedhe tinimbang temreko niku mani sing seseorang yang menaruh mani terhadap rahimnya seseorang yang bukan halalnya. Ngoten. Pun. Wau niku kula maknani man la tahilu lahu niku lahu niku balik niku sanes teng man niku teng rajul niku wau niku nggih teng rajul niku. Domire. Pun. Waliwat asyadu minazina lima ruwiya an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol. Niki liwat. Liwat niku lebih lebih dosane niku lebih sangat tinimbang zina. Karena nopo karena ada riwayat dari sahabat Anas bin Malik bahwasane riwayat niku dari Kanjeng Nabi, Nabi niku berkata, "Man la tala yajid raihatal jannah." Ini barang siapa yang di situ itu jimat dubur, temeriku niku tidak akan menemukan baune surga. Wa inna raihatahu latu jadu min masirati khamsi mi'ati amin. Karena nopo baune swarga niku bisa ditemukan dari jarak seandainya berjalan niku mencapai 500 tahun. Ngoten. Qala al-Qadhi al-Imam rahimahullah. Sami itu batal masai syakulu inna ma'akul limra'atin syaiton. Di tempat mereka ini ditawarkan oleh Al-Qadhi Al-Imam bahwasannya sami itu batal masai. Ini pernah dengar dari sebagian guru niku berkata bahwasannya di setiap orang perempuan niku enten
setane. Wa ma kulli ghulamin samaniyata asara syaitonan. Dan di setiap orang laki-laki, ini orang laki-laki sing ganteng dalam artian amrot niki, ngoten. Niku ada 18 syaiton. Lan iki dalil bahwasane tang mriki niki liwat niku lebih sangat dosane tinimbang zina, ngoten niki. Niki dalile ngoten. Waruya man qabila ulaman bisahwatin adzabahu wa ta'ala finnar 500 amin. Lan iki ana riwayat malih bahwasane ketika ada seseorang niku mencium gulam, gulam niku tembriki niki amrot dengan syahwat. Syahwat maka Allah itu akan mengadab orang itu di dalam neraka selama 500 tahun. Wa man qabila imra'atan bisahwatin. Dan barang siapa yang di situ itu mencium seorang perempuan dengan syahwat, maka faka'at nama zana bisaba'ina bikron, maka orang itu seakan-akan melakukan zina dengan 70 orang perempuan yang masih perawan. Wa man zana bil bikri faka'at nama zana bisaba'ina alfasayibin. Dan barang siapa yang di situ itu zina dengan perempuan yang perawan, maka di situ itu seakan-akan orang itu zina dengan 70.000 orang janda. Ngoten kita ini kanjeng Nabi pun. Fi rawanaki tafsir, teman-teman disebutkan tentang kitab rawanaki tafsir bahwasannya qala al-kilabi anna awala man amila amala qaumi lut iblis la'anahu. Nah, teman-teman ini ditawakan bahwasannya ini kita yang kalau wawas nggih. Wa fi rawana kitab sirri lan iku ing dalam kitab rawani tafsir. Qala ngendika sapa Al-Kilabiyu. Anna awwala man setuhune kawitane wong amila kang nglakoni sapa sikman amala qaumilutin ing kelakuane kaum Lut iku iblisun iblis la anahu. Fatasawwara wa tasawwara mungko ngale rupa sapa se iblis lahum marang kaum Lut fi surati gulamin ing dalam rupane pengawan amrodin kang enom jamilin kang gandeng. Sumadaan uli kari-kari ngajak sebuah si iblis ing gulam ila nafsihi maring awak dewene iblis fanakahu humukon nikahi sebuah si gulam ing iblis fasora mungkut dati obadalika mungkun-mungkun liwat iku adatan adat lahum kaduwe kaumilut fikul ligoripin ing dalam saben-saben wong nom kang asing. Fa ursilu mongko ngutus sapa ingsun lahum maring kaumilut fa arsilu mongko ngutus sapa fa ursilu mongko den utus lahum kaduwe kaumilut ngoten sapa Lutun Nabi Lut fanahahum mongko nyegah sapa selut ing Nabi Lut ing kaumilut andalika saking mengkono-mengkono liwat wada'ahum lan ngajak sebuah Nabi Lut ila ibadatillah maring ibadah ing Gusti Allah wada'ahum lan ngancam sebuah Nabi Lut ing kaumi Lut ala isroril maksiati ing atase netepi maksiat bi'adabillahi kelawan adabe Allah. Fakalu mongko ngendika sebuah kaumi Lut lahu maring Nabi Lut i'tina bi'adabilah i'tina naka akeno siro ing ingsun bi'adabilahi kelawan adabe Allah ingkun talamun onok sopa siro iku minas sodikin sangking golongane wongkang teman fasa'alah mungkong jaluk sopa Lutun Nabi Lut robahu ing pangeran Nabi Lut ayan surahu ing yinta nulungi sopa sirobu ing Lut Nabi Lut alaihim ing atase kaumi Lut faqala mongko ngendika sapa se Nabi Lut robbi surni alal qaumil mufsidin robbi hu pangeran ingsun
unsurni muga muga nulungi panjenengan ing ingsun alal qaumi ing atase kaum al mufsidina kang padha rusak kabeh. Fa amara muga perintah sapa Allah Gusti Allah as-samaa ing langit antam doro ing yento ngudhani apa sih sama alaihim ing atase kaum Lut al-hijarata ing watu. Maktubun iku den tulis ala kulli hajarin ing atase saben-saben watu apa ismun jeneng. Apa ismu man jenenge uwong rumia kang den balang sapa sik man bihi kelawan hajar. Wa huwa utawi bahwa utawi amtam turu alaihim al-hijarah iku makna kaulihi da arti dawane Allah Ta'ala musawamatan inda rubbika musawamatan haliden napa tengeri inda rubbika ing dalam sandinge pangeran sira ay mu'allamatan tegese dan ngertani ay alaiha tegese iku ing atase hijarah alamatan utawi tetenger fi khazainillahi ing dalam pira-pira kedonge Allah au fi hukmihi utawa ing dalam hukume Allah. Mboten pun iki enten cerita bahwasane anna awala man amila amala qaumi Lut iblis. Dadi pertama sing nglakoni pekerjaan yang terjadi pada kaum Lut niku iblis. Berarti pada waktu itu iblis niku fatasawwara lahum fi surati gulami amrotin jamilin. Pada waktu itu iblis niku menjelma atau berubah rupa menjadi seorang laki-laki yang ganteng. Ngoten. Dadi amrot niku laki-laki sing ganteng. Ngoten. Cara teng Iana niku disebutakan amrot niku alladzi lam tambut lihyatuhu. Jadi gak duwe jenggot, gak duwe brengos. Ngoten. Amrot niku. Ngoten. Thumma ta'ahum ila nafsihi fanakahu. Kemudian iblis niki mengajak dirinya terhadap kaum Lut niki untuk nikah. Fasara dzalika adatu lahum fi kulli ghoribin. Nah, liwat niku yaitu adat atau kebiasaan yang terjadi pada wong enom seorang muda yang asing di situ. Liwat niku. Fa ursila lahum lutur, kemudian di situ diutuslah Nabi Lut. Fanahahum, kemudian Nabi Lut niku mencegahnya. Andalik sangke yakni dari perbuatan liwat niku. Wada'ahum ila ibadatillah. Kemudian Nabi Lut niki mengajak untuk ibadah kepada Allah. Watawa atahum ala isroril maksiati dan mengancam terhadap perkara maksiat. Yani isror, isrul maksiat, isror niku perkara sing elek niku isror. Tek netepi perkara sing apik niku bahasane istiqomah. Jadi Nabi Lut tempat iki mengancam kaum niku agar mendapat adabe Gusti Allah. Faqalu lahu iti nabi adabilah ingkuta minas sodikin. Kemudian kaum Nabi Lut niki berkata teng Nabi Lut, datangkanlah adab kepadaku apabila kamu itu termasuk orang yang benar. Fasa'ala Lut rabbahu ayyan surahu alaihim. Kemudian Nabi Lut niki njaluk teng Gusti Allah bahwasane untuk nulungi awake atas kaum niki. Faqala rabbi ansurni alaihi alal qaumil mufsidin. Ya Allah, berilah aku ini pertolongan terhadap kaumku yang rusak. Ini melakukan liwat niki polane ngoten. Fa amara Allahu as-sama antam tara alaihim al-hijarata maktubun ala kulli hajar suman rumia bihi. Kemudian di situ itu Gusti Allah niku ngutus langit niku untuk menghujani kaum Nabi Lut niki. Tadi dihujani batu temeriku, yang mana dasarnya batu itu ditulis orang yang dijatuhi. Tadi uang niki, tadi setiap batu niku enten jenenge uang singkatnya dilugori. Ngoten.
wa huwa makna qaulihi ta'ala Musa umatan inda rabbika. Nah, demikian ini arti dari firmannya Allah Musa umatan inda rabbika ay mu'allamatan. Ay mu'allamatan ay alaiha alamatun fi khazainillahi aw fi hukmihi. Yaitu temeriku niku terdapat tanda dari simpanan Allah atau dalam ketentuane Allah temeriku niku karepe ngoten. Pun wahu kia narojolan tajirun pun niki pun rodok lami sampai sakmenten mawon kurang lebih pun kula nate ngapunten kata wa alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.